Benar dikatakan oleh Imam Ghazali, asyrafus sina'ah ba'dan nubuwah ifadatul ilmi wa tadhhibu nufusin nasi anil akhlaqil mazmumatil muhlikah wa irsyaduhum ilal akhlaqil mahmudatil mus'idah wa huwa al murad bitta'lim. Mboten wonten thariqah yang diyakini oleh Kiai Jazuli yang kemudian mendatangkan karomah seperti ini. Karomah indallah subhanahu wa ta'ala, la indal khalqi, la indal khalqi, al karomah indallah, kecuali thariqah ta'lim wa ta'allum. Asyrafus sina'at ba'dan nubuwah, pangkat terbaik setelah pangkat kenabian adalah mulang ngaji, memastikan atau membangun karakter-karakter generasi berikutnya memiliki akhlakil karimah dan terhindarkan dari akhlakil mazmumatil muhlikah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibni Abdillah man istafahu wa jtabahu linubuwati wa risalah wa ala alihi wa sahbihi alladhina hum hudatul ummah, amma ba'da, la hawla wa la quwata illa billah. Subhanak la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Segenap dewan masyayikh, para kiai, para alim, para ulama, wabil khusus murabbi arwahina Hadrat Syekh Nur Al-Huda Jazuli Simbah Nyai Lailatul Badriyah Jazuli, sedoyo para kiai, para habaib, para bini sepuh, hadirin hadirat, wabil khusus mutaharijin mutaharijat mahadil falah, abna'a wa banati Simbah Kiai Ahmad Jazuli. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya tansah pinaringan penjagaan saking Allah Subhanahu wa taala, tansah pinaringan taufik hidayah inayah saking Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wonten dalu punika kita saged sesarengan kempal-kempal wonten Haflatil Haul Allah yarham maha guru kita Simbah Kiai Ahmad Jazuli, Simbah Nyai Radhiyah Jazuli, lan sedaya putra sedaya para santri ingkang sampun ngrumiyini wonten Simbah Yai Zainuddin Jazuli, Simbah Yai Hamim Jazuli, Simbah Yai Fuad Mun'im Jazuli, Simbah Yai Munif Jazuli, Romo Kiai Mahfud Siraj, lan sedaya mutaharijin mutaharijat ingkang sampun ngrumiyini. Mugi-mugi napa ingkang kita lampahi wonten dalu punika estu-estu dados remene beliau-beliau, ridhone beliau-beliau dhateng kita sedaya. Matur suwun sangat kerawuhanipun, khususipun dhateng bolo-bolo, para alumni perhatosanipun lan sedaya hadirin saking pejabat pemerintah, saking para kolega, para muhibbin, kami sebagai keluarga ngraos bombong tapi nggih sekaligus ngraos kawatos. Kok betapa luar biasanya Simbah Kiai Ahmad Jazuli, betapa istimewanya guru kita, maha guru kita Simbah Kiai Ahmad Jazuli. Khol menika merupakan momentum di mana kita kembali mengisi kekosongan-kekosongan batiniah kita. Mengingatkan lagi betapa luar biasa banyaknya jasa-jasa guru-guru kita terhadap kita. Matur suwun sangat panjenengan-panjenengan bolo-bolo khususnya rencang-rencang pengurus Ittihad Mutaharijin Al-Falah Ploso dari semua daerah, dari Jawa Tengah, Jawa Barat, bahkan luar Jawa yang sudah berbondong-bondong untuk kemudian menghadiri acara pada malam hari ini. Estu-estu jazakumullah ahsanal jaza. Mugi-mugi estu napa ingkang panjenengan lampahi menika merupakan khidmah ingkang makbulah masmuah indallah subhanahu wa ta'ala. Sami-sami kita yakini bil khidmah nilna an-najata wan najah. Dengan mengabdi kepada guru-guru kita, insyaallah kita akan selamat dan kita akan sukses bahagia. Nggih. Sakjane arep dimatur suwuni niku hakikatul amr para rawuh. Sakjane pancen sowan model ngeten iki sudah kewajiban kita sebagai seorang santri. Karena ya kita semua tahu, udhkur hadis salihina wa wasmahum fabidzikrihim tatanazzalur rahmat wahdhur majalisahum tanal barakatihim wa kuburahum zurha idza mamatu. Beliau-beliau memang sudah mangkat. Sebagian besar guru-guru kita sudah mangkat, sampun kapundhut dening Allah Subhanahu wa taala. Tapi kita sebagai santri benar-benar yakin bahwa kepedulian perhatian beliau terhadap kita yakini tidak akan pernah terputus. Bahkan Asy-Syaikh Zaini Dahlan mengatakan bahwa al-wali ba'da mautihi tata'allaqu ruhuhu bimuridih fayahsulu lahum bibarakatihi anwarun wa fuyudat. Seorang kekasih Allah, guru kita, maha guru kita, setelah beliau mangkat, beliau wafat, ruhnya akan terus berkaitan dengan kita, para muridnya, para santrinya, para penerusnya. Dari sanalah kemudian keberkahan turun, dari sanalah kemudian cahaya-cahaya dan anugerah Allah Subhanahu wa ta'ala yang sangat luar biasa kemudian bisa kita rasakan. Pasti itu pasti. Dan kita sangat yakin itu. Karena kita ngaji, Pak. Awake dhewe ngaji kudu mantep, Pak. Awake dhewe ngerti kabeh. Kita ngaji. As-Sayyid Abdullah Ba'lawi Al-Haddad menguatkan itu, yang kemudian ditulis oleh Syekh Ihsan Jampes dalam kitab Sirajut Talibinnya. Beliau juga mengatakan bahwa al-wali yakunu tina'uhu biqarabatihi walla'idhina bihi ba'da wafatihi ba'da mautihi menika aksara mini tinaihi bihim fi hayatih. Seorang guru, seorang kiai setelah meninggal itu beliau lebih memiliki konsentrasi untuk mengentaskan kita dari semua problem-problem kita, dari semua masalah-masalah kita. Makanya guru niku hubungannya mboten mungkin terputus, Pak. Itulah kenapa kemudian kadang-kadang kula niku nek diceluk kiai ngoten niku tratapen. Alhamdulillah niku wau MC-ne kok nyeluke mek Gus. Mbah Yai Maksum nimbali kula Gus, aku cocok. Niku nek sampai kiai bahaya, Pak. Kiai niku berat. Tanggung jawabnya berat. Al-wali yakunu tina'uhu biqarabatihi walla'idhina bihi ba'da mautihi aksara min iktina'ihi bihim fi hayatih. Seorang kekasih Allah Subhanahu wa ta'ala perhatiannya terhadap korobahnya, terhadap kerabatnya, walla'idhina bihi, jenengan kabeh niku wong sing bersandar mengungsi kepada Simbah Kiai Ahmad Jazuli. Jenengan kabeh tanggungan Kiai Jazuli, Pak. Dan setelah Kiai Jazuli wafat, konsentrasi Kiai Jazuli untuk menyelamatkan panjenengan itu jauh lebih tinggi daripada sebelum beliau wafat, daripada ketika beliau masih membersamai kita. Nggih, Pak, iki padha kambek ning manakib lho, Pak. Dawuh Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, ana wa likulli man asura markubuhu min jami'i muridi wa ashabi wa muhibbi akhudhu biyadihi. Kullama asura hayyau wa maita ila yaumil qiyamah. Saya ini terhadap siapapun santri saya, pecinta saya, orang yang madep terhadap saya, ketika dia kepleset dimanapun, baik dia masih hidup atau ketika harus mempertanggungjawabkan semua perbuatannya di hadapan Allah, pasti akan saya tolong. Pasti akan saya tolong. Guru ngono kuwi. Fa inna farasi musarraj. Awakmu nggarai nek dijak manakiban ngopi tok lho. Fa inna farasi musarraj wa rumhi mansub wa rumhi mansub wa sayfi masyhur wa qausi mautur li hifdzi muridi wa huwa ghafil. Wa huwa ghafil. Kuda sudah saya siapkan, cara saiki mobil wis kak starter. Mobil perang sudah saya nyalakan. Tombak yang panjang dan tegak sudah saya naikkan. Wa sayfi masyhur, pedang sudah saya keluarkan dari bungkusnya. Wa qausi mautur, panah sudah saya bentang untuk menyelamatkan, memastikan semua murid saya aman di hadapan Allah Subhanahu wa taala, walaupun dia lupa. Pancen murid kadang-kadang sering lali. Lali. Padahal dawuh Imam Nawawi, asyuyuh fil ilmi abaun fid din wa wuslatun bainahu wa baina rabbil alamin. Seorang guru, seorang kiai adalah orang tua kita, dan dia adalah penyambung di antara kita dengan Allah Zat Rabbil alamin. Fa kaifa la yakbuh jahlul ansab wal wuslah bainahu wa baina rabbihil karimil wahhab ma'annahu ma'murun bid-du'a ilahum wa birrihim wa sana'i alaihim wa syukri lahum. Ketika guru-guru kita dianggap sebagai orang tua, maka tidak layak kita sebagai anak kemudian melupakan beliau. Tapi insya Allah Kiai Jazuli tidak melahirkan santri yang lupa akan guru-gurunya. Bagaimana tidak bodoh, bagaimana tidak lucu, bagaimana tidak, kalau yang populer hari ini mohon maaf, bagaimana tidak tolol. Ada seorang santri kemudian lupa. Siapa yang membuat dia tersambung dengan Allah Subhanahu wa taala? Ma'annahu ma'murun bid-du'a ilahum. Padahal dia jelas-jelas diperintahkan untuk terus mendoakan orang tuanya, guru-gurunya, wa birrihim, berbakti kepada beliau-beliau, wasana'i alaihim, terus memaksimalkan pujian-pujian kepada guru-gurunya, wasyukri lahum, dan menyukuri, berterima kasih kepada guru-gurunya. Hanya santri yang sangat luar biasa sesatnya, kata Imam Ghazali, ketika kemudian dia lupa akan guru-gurunya dan dia tidak menyadari apapun nikmat yang ia alami hari ini adalah jasa guru-gurunya. Makanya muga-muga Simbah Kiai Jazuli, para masyayikh benar-benar mengakui kita sebagai murid-muridnya. Kiai Jazuli, ya jenengan tahu Pak, Kiai Jazuli adalah, ya jangan jenengan lihat dari cucu-cucunya. Mohon maaf niku Pak, saestu mboten mergo piye-piye. Kula niku ningali khole Mbah Kiai Jazuli. Bagaimana antusias panjenengan, bagaimana semangat panjenengan untuk kemudian menghadiri hall beliau. Masya Allah. Kadang ono isine Pak. Tapi yo seneng ae mergo yo katut keramat. Ojo banter-banter ono Mbah Yai maksudnya. Tapi isin Pak. Insyaallah Kiai Jazuli. Niki lho Pak. Betapa bahwa benar dikatakan oleh Imam Ghazali, asyrafus sina'ah ba'dan nubuwah ifadatul ilmi wa tadhhibu nufusin nasi anil akhlaqil mazmumatil muhlikah wa irsyaduhum ilal akhlaqil mahmudatil mus'idah wa huwa al murad bitta'lim. Mboten wonten thariqah yang diyakini oleh Kiai Jazuli yang kemudian mendatangkan karomah seperti ini. Karomah indallah subhanahu wa ta'ala, la indal khalqi, la indal khalqi, al karomah indallah, kecuali thariqah ta'lim wa ta'allum. Asyrafus sinaat ba'dan nubuwah, pangkat terbaik setelah pangkat kenabian adalah mulang ngaji, memastikan atau membangun karakter-karakter generasi berikutnya memiliki akhlakil karimah dan terhindarkan dari akhlakil mazmumatil muhlikah. Ngaji, Pak, ngaji. Bagi Jazuli ada yang mengatakan sehari ngaji 13 kali, ada yang mengatakan bahkan sampai 17 kali. Sing jelas mboten enten, Pak, putune sing nurun sitok mboten enten, Pak. Tenan. Tenan niku. Masya Allah. Jangankan kok ngajinya dalam istiqomah. Cara Kiai Jazuli berpakaian saja tidak ada kami ini mampu menirunya. Guru kami Kiai Rosikhin, Kiai Imam Mu'alimin, mungkin di antara panjenengan masih ingat, selalu mengatakan Kiai Jazuli mlebu kelas iku mesti nganggo jas, Pak. Awak dhewe gak haflah harus gak nganggo, Pak, tenan. Lho tenan. Luar biasa. Thariqahnya adalah thariqah taklim ta'allum yang membuat kemudian beliau karomah luar biasa di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sampeyan kabeh ngaji, Pak. Pancen iki luar biasa. Memang cara kita menuju Allah taala itu banyak sekali, tapi yang paling sulit, yang paling berat adalah ngaji, Pak. Ngaji. Walikulli wahidihim tariqun min turuq yahtaruhu fayakunu min dawasilah. Pertama apa? Kajulusihi bainal anami murabbiyah. Wong kita yang menjadi cucunya saja kadang-kadang mboten kerasan, Pak. Kadang-kadang yus Mbah Jazuli diundang tonggone mboten rawuh, Pak, karena tidak bisa meninggalkan pengajiannya. Kita kena PPKM nggak ada undangan, panik kita, Pak. Loh, saya setuju. Kajulusihi bainal anami murabbiyah. Pertama itu, Pak. Makanya dikatakan asrafus sina'ah. Ngalim, Pak. Mbah Jazuli niku Masya Allah, luar biasa, luar biasa. Kalau tidak luar biasa tidak akan lahir Romo Kiai Zainuddin. Mbah Kiai Jazuli, Mbah Nyai Rodiyah Jazuli adalah piantun-piantun yang benar-benar meyakini bahwa ngaji adalah pintu paling efektif dan paling tepat untuk menuju Allah Subhanahu wa taala. Ngaji, Pak. Mboten enten liyane. Mboten. Mboten patek enek acara-acara liyane apa wiridan-wiridan dan ngaji ku wis angel tenan, Pak. Abdullah bin Mas'ud niku dawuhne la an attali baban minal ilmi menika ahabbu ilayya min an aguma. La an attali baban minal ilmi ba'dal lail ahabbu ilayya min an aguma kullal lail. Ngaji pancen abot tenan, matlah ya abot tenan, Pak. Lek ngajine mungkin hanya berapa menit begitu saja, matlah ae, Pak. Jenengan bayangne sakniki Kiai Jazuli bagaimana gak madhep ngaji, Pak. 13 kitab matlah ae kapan? Padahal Kiai Jazuli ndawuhne haram mulang tanpa matlaah. Itulah kenapa santri Ploso tidak ada ngaji kok wadzalika utawi iki mau nomor 8 ki nang ndi? Gak enek, Pak. Ndak ada. Gak ono. Apa? Kita persiapan betul untuk ngaji itu. Sing gak tahu persiapan ya pidato ngene iki. Mangane abah kula niku mesti nentang banget nek sampai kula jenengan undang. Mangane jenengan-jenengan sing ngundang kula niku rodok khianat kalih Kiai Jazuli, Pak. Masya Allah, lah bagaimana tidak? Kita ngaji semuanya ngaji, Pak. Taklim mengatakan wa innama syaraful ilmi likaunihi sababan lit taqwa. Sababan lit taqwa alladzi yastahiqu bihi al karamah indallahi subhanahu wa ta'ala. Hanya ngaji, Pak, hanya ngaji yang kemudian membuat kita ini layak untuk mendapatkan keramat indallah subhanahu wa ta'ala. Keramat ya keramat, Pak. Enggak koyo saiki keramat terus modele tamune wakeh, enggak, Pak. Lah lek kuwi wakil gubernur sing nembe rawuh mon tamune ya wakeh ya aneh. Bukan itu, Pak. Tapi karamah indallah subhanahu wa ta'ala yang membuat kemudian generasi berikutnya, para santrinya menyandarkan diri dan yakin bahwa berada di bawah bendera Kiai Jazuli insya Allah akan selamat di hadapan Allah subhanahu wa ta'ala. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken. Pun to jenengan mantep boten, mboten usah temang temoleh iki, kalau aku panggah ngaji ngene piye, ngaji ngene piye, aku engko piye, nasibku piye. Pun to, Pak, sampeyan aja desa-desa. Jenengan-jenengan yakin mboten nderekaken Kiai Jazuli ngaji jenengan bakal mulya? Yakin mboten? Mboten usah aneh-aneh jenengan. Kula niku mboten nate sekolah, kados winginane dipun dawuhaken Mbah Yai nalika khole. Mbah Yai mboten nate sekolah, makanya kula nggih mboten sekolah. Anak kula takoki, tapi alhamdulillah jawabannya anak kula, "Nyapa gak sekolah?" "Males." Niku kula banget sing, tapi kula gak wani ngomong asline ngoten lho. Nggih. Nggih. Tapi barokah ketelatenan orang tua kami, guru-guru kami, Mbah Yai Tin, Mbah Yai Huda, Mbah Yai Fuad. Kanten kula niku mboten menangi Mbah Yai Mi. Menangi sekedap kula niku. Aja mau anggap ngene, engko Mbah Yai Mi berarti orang ngaji. Oh, gak iso. Mbah Yai Mi iso keramat koyo ngono ki mergo ngaji, Pak. Mbah Yai Mi gak ngalim, gak dadi Dzikrul Ghofilin. Ya, Pak. Ngaji, Pak. Mbah Yai Din, Mbah Yai Huda dawuh, anak-anake bapakku kabeh ngalim, kabeh ngalim. Usia 8 tahun semuanya sudah selesai ngaji Minhajul Qawim, Fathul Qarib. Saman 8 tahun nekerane gak lurus loh, Pak. Kok saman arep gak mantep iku piye? Mbah Yai Din berapa tahun yang lalu dawuh di panggung ini. "Dulu apa yang saya punya? Sekarang pertanyaannya, bibarokati ta'lim wa ta'allum, apa yang saya tidak punya?" Oh, usah khawatir sampean, Pak. Betul sahabat, teng pundi-pundi kula selalu matur bahwa innallaha takaffala li talibil ilmi birizqih. Biasanya sampean kan urusannya duit eh. Tenang aja, pokok sampean santri mantep tenan. Padang. Mergo Allah Subhanahu wa taala wis janjekne. Pokok awakmu santri tenan, mantep tenan, padang-padang. Kula niku senengane aja banter-banter kok nek Mbah Yai. Aku iku senengane dina-dina iku kan senengan dolanan Vespa. Vespa iki kan rodok larang. Aku iki mantep banget, wis ora usah khawatir, aku panggah ngaji ae. Lek mek Vespa teko dhewe. Teko tenan, Pak. Teko teko. Loh, tenan, gak ngapusi. Sama dolan ning omahku, gak mek siji lho, Pak, tenan. Kowe pengen tok e makruh. Wis to, mantep po. Bismillah, muga-muga sampean kabeh iso kaya Ki Jazuli. Sekali lagi kula matur suwun sangat dhateng panjenengan sedaya. Muga-muga barokah ihtimam panjenengan dhateng guru-guru panjenengan, muga-muga keluarga panjenengan, putra-putra panjenengan kabeh, muga-muga dadi bocah sing salihin salihat, dadi bocah sing minal ulama'il amilin kados wau dipun suwunaken Mbah Yai. Saestu, Pak, muga-muga anake sampean kabeh dadi bocah-bocah sing bir, dadi bocah sing bekti. Al abrar, kula temu pundi matur, al abrar itu apa? Sampeyan kadang-kadang ya ngono, al abrar iku mau anggap mek anak tok ae. Enggak, Pak. Abdullah bin Umar tegas mengatakan, innama sammahumullahul abrar. Innal abrara lafi na'im, innal abrara lafi illiyin. Siapa dia? Al abrar itu. Innama sammahumullahul abrar li'annahum yabirunal aba wal abna. Baru disebut abrar ketika dia berbakti kepada orang tuanya dan kemudian menyiapkan anaknya untuk menjadi anak-anak yang berbakti. Makanya muga-muga putra-putra panjenengan kabeh gampang ditoto, gelem dipondokne, gelem dijak ngaji, muga-muga min ahlil ilmi wa min ahlil khair. Kula ngapunten ingkang agung dhateng sedaya mawon. Kula yakin kathah sangat kekirangan-kekirangan di mana-mana. Kathah sangat pasti. Walaupun bolo-bolo niki nyiapne kagem acara dalu niki pun luar biasa saestu. Sepindah malih kula nyuwun agunge pangapunten. Sekaligus kula matur suwun, pasti untuk terselenggaranya acara malam hari ini orang yang sudah berjuang, orang yang sudah membantu banyak banget. Yang mulai membantu pikiran, tenaga, sampai membantu finansial. Estu-estu jazakumullah ahsanal jaza. Muga-muga kuwabeh dipun tampi kalian Allah Subhanahu wa taala, keberkahan para masyayikh kita, khususnya Kiai Jazuli, Mbah Nyai Radhiyah Jazuli. Mugi-mugi estu-estu tumancep dateng panjenengan sak keluargi. Ngapunten sedaya mawon, ngapunten. Akhiran wal afu minkum, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mondok lho, mondok. Bukan mondok malah. Nggih.